Dewa kata marang kang sureng prang ngudani harum harum ngendanu hing awiyat narada ngepalani Jawata latala Ong tete wangkala Ludra Maha Dewaku yen ora kleru kowe Bathara Indraya Surawati dasar kapara nyata Gajah Sena ana paran aja mbok terusake nggonmu mangun Bandayuda latala yen dewa urung cetha gunemane ora bakal tak lereni nggonku ngrabasa kayangan aku mung kepengin duwe penjaluk ya kuwi bali marang alam kadewan tetunggalan kelawan para Jawata elinga sira iku titah mangka wujudmu sato kewan mangka titah ingkang dadi dewa iku mawa laku dharma kudu gedhe lelabuhane tumraping katentremaning jagat saisine iki mula leh ning durung paja-pajana lelabuhan dharmamu marang sapadaning titah aja ngarep-arep dadi dewa yo bali yo latala taunana windanana ora bakal cupet nggonku mungsuh dewa yo ngudhukna tetungguling kayangan aku ora bakal wegah ora mingkat sampluk cenela abur mestakamu gading sempaligamu barat Walah
Ger Brahma. Kukuten genimu ger malah ngobar kancane dhewe kukuten ger, kukuten. Ngopo pukulun. Lah kepiye ta ya? Lah perang gegere kaya ngene lah kok dadi kowe meneng wae. Aku mbok dawuhi apa pukulun? Pangamuke Gajah Sena. Suratantaha nirbaya nirwikara. Ora wedi kelawan para dewa Durandara. Yen pancen mangkono ora aku dhewe kang bakal ngayoni Gajah Sena nanging amargi titi mangsa iki mercapadana kaelokan ingkang tuwuh teja manter hanyada lanang saka tengahing alas Minangsraya ya kuwi atmajane si Pandhu Dewanata ingkang maksih wujud bebungkus durung bisa weruh padhang ngawa mula yen ana keparenging galewa pukulun ngiras pantes aku kepengin golek kasuwargane Kyai Gajah Sena. Yen ana keparenging kalih paduka pukulun narada dawuhna marang Gajah Sena. Samangsa bisa gawe ruwating bungkus ya ing kono dalaning kasuwargan. Lah kalah Dewa Jendul kaya tepas Bathara Narada ayo apa kowe wis kentekan bala wis dapurmu dapure gajah iso ngonek-onekke Gajah Sena ana dawuhmu apa sumurupa aja mbok anggep dewa kalah nyatane padha mlayu salang tunjang ayo yen pancen tetungguling dewa Bathara Guru pisan kon medhun aku ora bakal wegah tanding. Aku percaya pancen kowe sekti mandraguna. Nanging ngendi papan mbuh desa, mbuh kutha, mbuh kuwi negara. Yen isih kesandangan kulit daging getih balung, tegese kowe isih titah lumrah. Mangka mungsuh dewa mesti dadi ndok iyik kowe. Gajah Sena ana dawuhmu apa? Yen kowe perang kelawan dewa mung kepengin ngupaya kasuwargan, iki ana dalan kang prayoga apa kowe sago? Dalane apa gage kandhakno? Dina iki tumli mudhuna saka Jonggring Salaka Jujuka ngalas Minangsraya. Ing kono majaning Prabu Pandhu Dewanata ingkang kasebratake ngalas ingkang masih wujud bebungkus. Mbah esuk mbah sore lamun ta kowe bisa gawe padhang nglakon ruwating bungkus. Yekti ing kono dalaning kasuwarganmu. Ha mbok kandha mau-mau pukulun.
manganjur laguning angin guntur agraning arga goro-goro nita kagiri horeg bumi prakempita bungkus aja kesuwen nggonmu nandhang papa Cintraka ulun Sang Hyang Bayu ya Bathara Maruta yektine nggonmu mapan ana ing alas iki wis manjing dadi subratamu gedhe katresnan ulun kelawan jeneng sira bungkus ulun bakal paring nugraha busana marang jeneng sira lan daya kekuatan keblat papat angin gedhe tak kumpulake dadi siji sira minangka panungguling Kadang Bayu wis manjing Sang Hyang Naruta pengageman wis jangkep labet sih peparingira Sang Hyang Bathara Bayu eling-eling wis wanci meh diwasa risang bungkus nyatane dereng saged medal saking bebungkus sira gumaras saking gegana swaraning udan sinemeni miwah widodari ingkang samya anamuraken puspita minangka tandha pakurmatan Ladal. Wah. Ora lumrah wujute nanging mencorong tejane. Apa baya iki trontong-trontong sulaking pepadang bakal ketekan gegayuhanku manjing swarga. Bungkus tak sawang kanthi mripatku isih kedunungan urip. Yen bisa njaluk sambat-sambato aku ingkang bakal dadi pangruwat papanira
cinandak wantun kang dwi pangga nadyan to gedhene kagila-gila parandene datan wigeh ginetok karo sane tinwak mawi kuku Pancanaka dadiran patine ical musna Kyai Gajah Sena manjing mringsang jabang bungkus Dewa nyukata marang sureng prangutan yaro marum Yentane ngayat Pak Wong Bu Bolong Waruda yang di Tegar Nguwang Kalijodo sapa sing gawe sentosa dada baune piyuh-piyuh mindah senenge sing kagungan putra mindah bombonge sing duwe anak Bukulun Narada keparenga hanyekseni piye Ngger Bathara Maruta oleh ning nyatane dumadine bocah iki saka bebungkus ingkang mecahe saka bungkus merga dayaning Gajah Sena mula bocah iki bakal ulun paringi tetenger Bratasena Pukulun trep lawan kewujudane Bratasena. Bayu ana dawuh mopo? Ulun uga bakal maringi tetenger Raden Werkudara. Tegese nalika aning sakmadyaning bebungkus mung urip saka sarining hawa. Wah. Yo gemlugluk. Suarane. Aku diparingi jeneng Bratasena lan Werkudara. Ya Ngger, sira Bratasena ya Werkudara. Paduka kuwi sapa? Ulun Bathara Bayu. Ulun Bathara Narada ya Ngger. Paduka Pukulun Bathara Narada. Ya. Ya dewa, dewa. Arep ora nganggo klambi iki ya dewa iki. Arep ora padha iki nek wis rong dina rong bengi ya jatahe padha. Uga tak jenengake Raden Wahyunindya. Wahyunindya. Ya. Sira ulun pundhut putra Andanu. Minangka tetungguling kadang Bayusika uga wenang jeneng Bayusuta. Wah, uga aran Bayusuta. Ya, Ngger. Besok
teteping pangestimu tumindaka aja nganti singlar saka adek-adeking bebener jujur lan adil tak sesuwun marang dat kang murwing dat muga-muga anaking Pandhu sira dadi tetungguling para satriya nggih. Kulun sanget mboten nginten bilih menika atmaja kula. Iya ya nggih. Iki diparingi tetenger Bratasena ya Werkudara. Ngaturaken genging panuwun. Ya merga saka dayaning si Gajah Sena ingkang bisa ngwalakat majanira saka madyaning bungkus. Inggih Pukulun sepinten to bamba ing raos kula dene yoga kula. Sampun weruh padhang ngawa. Adiku diadiku. Bratasena aku kakangmu di. Wah, kowe sapa? Iki kakangmu Puntadewa ya, Nger. Ya arep klunah-klunuh kaya ngene iki luwih tuwa tinimbang sira iki. Iki kakangmu sedulurmu kepernah tuwa. Wah, iya. Kula ugi kadang paduka Kakang Mas kula pun Permadi. Ah, iki adimu. Aku ya aja bingung merga nalika lairmu kuwi sing wujud bebungkus. Nganti disetrakake ana ngalas nganti kesusul lair adimu si Permadi wis semene gedene. Sira lagi bisa mecah saka bungkus kuwi, Nger. Wah, adikku Permadi iya. Pukulun menapa kepareng kula ugi badhe paring pusaka nami. Ya prayoga mengkono Pandhu. Anakku nggih sira ulun paringi tetenger ingsun paringi jeneng Gandawastratmaja. Gandawastra iku jejulukipun bapa Prabu Pandhu ya Prabu Gandawastra. Atmaja iku anak. Sira anak ing Prabu Gandawastra. Ngaturake panuwun. Kowe ya tak wenehi jeneng di. Aku mbok wenehi jeneng sapa? Satiman. Elik men lho iki. Wong gagahe kaya ngono kok man. Gagi Prabu Pandhu. Kula wonten pangandika ngadhawuh Pukulun. Tak sesuwun ngarsaning Bathara Luhung muga-muga atmajamu iki besok tetep dadi tetunggul mestikaning titah. Bayam tor
apa to mira ingsun monggo Bu oleh oleh nyong delaut wis loro kenek telu kenek Geleng rino sak Nduk apa mak mandek leren iya bola bali agek tengok-tengok ketekan wong-wong sapa wong Heri karo wong Gut atik wong nek biasane sok do rawuh do teka ngono ki sok nggawa duren nggawa roti lah nek ndek ngiblas ora nggawa apa-apa jebulane kenek nggo tandha kuwi nek ora nggawa kuwi malah arep nyekaet wong sebabe apa lah iki nduk kagungan kersa Pak Demuwar jare gerah wis mari kok mau wis tengok-tengok ning kono mau karo nyuwaki amplop kober meneh oh alah Pak War tek nuwun sewu kok ngluyup iyalah amplope dicateti siji-siji. Lah ya ora Dek, dibukake urung Dek. Ini ya syukur wis Bagas kewarasan wis wilujeng reneng apa-apa. Iya. Wis mlebu metu rumah sakit wae. Ini ya kuwi nduk darmaning wong tuwa menyang anak kudu ngomah-omahke, ndadek-ndadekke nutur-nuturi ngandan-ngandani mawit-mawite. Iya, ya nyurung ya nuntun ngono. Wis wong tuwa ngendi-endi kon ya kaya ngono kuwi. Iki ngomah-omahake adine si Kenang Heri. Iya. Aku biyen mayang ning kene mbuh hitunge ping pira ya. Aku ngantek lali. Biyen ki nek ora kleru tetake si Heri kuwi ya aku sing mayang. Bareng dadi manten seneng karo wong wedok ya aku sing mayang. Saiki genti adine ya aku meneh. Iya. Muga-muga ora nyewune. Nyewu ora. Yes Bagas kewarasan sak bubare tak wayang iki ora eneng apa-apa. Amin, amin.
Ya jenenge wong omah-omah kuwi wajib ing atase wong urip. Wong lanang sing dadi ratune, wong wedok sing minangka patih kuwi tumrap manten kuwi. Saupamane keris wrangkane pegaweyan kang dikersakake dening ratu kudu dirembuk lan ditindakake karo patih. Ratune kuwi wong lanang pati wong wadon ratu kang mesesani patih sing nata lan ngawruhi ing sak wewengkone ngono. Mengkono uga tumraping wong bebojoan wong wadon kudu ngawruhi cekliwere wong omah-omah. Ora cukup ngawruhi wae ning ya kudu nindakake lan budidaya amrih becik lan tata. Wong wedok persasat dadi pengawat kiwa tengen tumrape sing lanang mulane wong lanang kudu ngetokke marang pitulunganing bojone kelawan bungah. Pintera lan cukupa dikaya ngapa nek wong lanang kuncatan wong wedok kuwi kaya ratu kelangan patih wis mesti cotho tenan ngono ya mak. Mula kok ora mung bebasan nek awan nggo teklek wengi nggo lemek ora mung nek awan nggo batur wengi nggo kasur dudu kuwi iya jatining katresnan ingkang mrentul saka tukuling ati kang suci mau ngrembakane dadya bebrayan sing sakinah mawaddah warahmah cara wong islame ngono kulawarga sing tentrem ya mak. Mulane kuwi nduk nek manten saiki lak titele wis kaya ngono ora perlu diwejang sekolahe wis dhuwur iya mung cukup dikandhani wae singkat padet jelas cetha upamane aja pegatan wis mung kuwi ular-ulare kuwi ndak mesake sing rewang mesake sing isah-isah sing kuwi nek ijer rabi wae lak ora prayoga iya wis nulat karo Kang Mase kuwi sing saiki wis bebodro dhewe ning lalung demen bar kemalingan walah monggo ya bondole golek direwangi adus keringet kok ya dimaling wong ngono. Lah iya ya. Mula ya ri gedhekno prihatinmu men ora kecolongan. Wah omahe apik. Iki daleme Kang Ramane ngilak-ilak semene jembar wong ning pedusunan ki pekarangan ki mesti jembar-jembar, Nduk. Iya. Iki pomo ning kutha kok dalem kok pekarangane kok semene jembar iki wis klebu konglomerat. Nek ning kutha ki sugih-sugih wong. Lah iya. Ning kutha ki omahku mbiyen mung sak kepis rumangsaku wis ngleling. Lah iya. Biyen kuwi meng perumahan RSSS kuwi ese akeh banget. Ning ya kemajuan ning jaman undhak ing pangerten lan kawruh uga ngundhakake marang dhuwit, bondo lan kepinteran uga nyawiji. Ya apa-apa ki nek ditekuni profesine digeluti kanthi tenan lan manjinge dadi laku ning bebrayan. Iya, ora sugih pamrih. Mong nderek nguyung-nguyung lan nyengkuyung lumadi ning kabudayan liwat gelaring wayang kulit anut kabisane dhewe-dhewe ngono. Isane nyangik sakheri ya wis semen, wong isane ya ngono. Isane awake dhewe kaya ngene iki ya semen, wong isane ya tekan semono. Iya. Ora perlu cacat cinacat, poyok pinoyok, wada winada. Iya. Anane mung samat sinamadan daya dinayan manunggala cipta rasa karsa lan karyane tegese nyawiji dalam berkarya seni ngono ya mak. Yuk piye iki kanca-kanca komplit iya ketok ya meneng-menengan ket sore mau mergo wis do kekeselen pengrawite. Iki jenenge apa paguyuban karawitan apa iki kok Panca Wigati. Angel men jenenge. Panca 5 Wigati wis ngarani. Dadi iki wong sisi nyeket. Hubungane iki apa? Lho genah panca ngono lho.
Ngono. Panca wigati dadi arep digarap wigati ngantek kaya ngopo kuwi ya mung panca kuwi. Iya. Nek sing ngethuk ya panca sik jujul panca. Dadi 45. Wah, jan. Ayong paguyuban karawitan ki jenenge ki saiki ki apik-apik kok, Nduk. Nek kagungane Pak Nom Surata kae disingkat Yunan Abdi. Ngono. Angesti budaya dadi indah. Abdi. Nek nggonku Mayangkara mangesti wayang kagunan rahayu. Wah, apik meneh. Nek ampi ya nek. Wah, ku ya singkatan enek. Tanggaku kae gawe karawitan jenenge Angesti supaya utama disingkat asu. Oh, ngono. Payune kapan? Ya sok nek jegok. Wah. Hebat. Eri nggak mben nang nggonku karo Gut. Wah, jan. Nek Gut ki ya ngono kae to, agek teko agene nglawang wis bengok-bengok ngono kae. Lah madang ora iki? Aduh. Urung kula nuwun madang ora iki. Duh. Wong kok kaya ngono. Wis biyen nduk wis aku payu pisanan ning kene jaman lekak ra enak. Lah biyen Kang Resmuni mangkat numpak. Aku ya mung gonceng wong aku mbiyen ki urung duwe pit. Gonceng sapa? Gonceng pengendange. Bagong biyen rambuté dawa. Karo gendong bedhug. Wah, dalang kok gendong bedhug. Lah jaman bingek kok, Nduk. Ngono kuwi wis nek jaman semono wis horeke kuwi wis ora ukur kok nek biyen kuwi. Eneng apa kok rame-rame? Lho ki adimu wedok teko. Sopo nek ora kleru Nur Handayani. Tek telat. Isik nyinden mau kok. Nyinden ning balaan. Nyato mae kono kok. Heeh, Nduk. Wah. Sugeng rawuh. Sindene pirang-pirang. Pirang-pirang. Ki nek ora kleru cedhakku kene iki kaya kok aku ya kaya tau tepung karo wong iki. Olah, tau ngejak barang kok. Iyalah iki nek ora kleru Mbak Sukiyati saka Girimarta. Girimarta apa Slagaima kae? Dasare dipasangi piranti kagungane dhewe semene ambane piye. Aku mbiyen ngagem wayange Lek Warta ki kelire ki ming kaya tipi kae. Ming ciut. Gek wayange ki ya ming cumpen. Gapite salokan pring gek wayange elik-elik kae mbiyen. Gamelane ora gilar-gilar prunggu kaya saiki iki, Nduk. Wong mbiyen ki nek wayangan ming jero omah kok. Terus nggon gamelan ki dikeki amben dawa ngono lho. Elingku ngono kuwi terus pinggire iki dikeki andha. Diyo ngedang-dangi mbok menawa enek yoga glundung. Mbiyen iki gamelan iki ya ming cumpen ora ukih ngene iki gamelan wesi. Ngono mbiyen wis peng-pengan ya mak wis. Nang pendange Bagong kuwi sak omah sak pekarangan iki gur swara kendang tok. Seliyane wis ketutup kabeh anggere muni delang tungkur. Anggere muni ngono kuwi wis Lah nek iki wis pirantine genep, iya wayange barang wis bar tuku meneh. Sekotak neh campurke dadi siji. Wah, saiki ya saya digdaya. Gamelane slendrone ndang dilaraske neh.
Mau ketoke ana ning sliring-sliring ngono. Aku ki anggere karo gamelan sliring wis paling gething aku. Ndang dilaraske ngono 3,5 juta. Aja eman kok dalang kok kuwi cara-carane wong tani iki pacule arite kok areng nglaraske kok eman. Ya engko lak dipikir. Sing jenenge adiluhung ki aku ora bola-bali kandha to. Ora mung dalange, ora mung sastrane, ora mung sanggite, ora mung sabete, ora mung wayange sing apik-apik ning larase gamelan iki ya marai adiluhung. Ah mbok Pak Narto Sabdowo to nek gamelane sliring ku ya elek. Oh ngono. Gamelan karpa wesi kenek ning kudu pleng. Larase sing runtut. Lah, wis kurangane apa sing duwe SSN sarjana seni. Iya. Iki Mas Bambang sing sok rawuh karo kanca-kanca ning endi-endi ngetutke kae ya ora tau gang, ora tau keri, Nduk. Ya matur nuwun. Dene ditresnani nusul tekan Jawa Timur. Semarang, Jakarta, Kebumen ngendi-endi. Matur nuwun Mas Bambang. Monggo iki sindene tak nek ora kleru Mbak Sukiyati, Mbak Warti Karnen. Dek Karnen. Wong Jumapala to kuwi. Karo Narti, Yunarti wis kae mbiyen Yunarti kae sindene pol mbiyen kae. Wis sak pole kuwi. Nek Nurhandayani lha kula cah saiki kuwi cah pendidikan. Cah saiki nek Yunarti ki lha sajeke urip. Kancane nganti do mati ijik. Iya ya awet. Wis jek ngono ha ya aku mbiyen jek cilik ya ngono kuwi iki saiki tuwek ya ngono kuwi ya. Iya ben. Ya awet-awet le momong para putra wayah. Heeh. Monggo Mbak Sukiyati sampeyan nek mendel mawon capek. Wonten dawuh yang cange. Non? Wonten dawuh. Wah, kabare dos pundi dangu mboten petuk. Pangestunipun sae wong dangu mboten ngejak. Wontenipun kula dangu mboten ngaturi panjenengan sebab kula pun krungu kabar nek panjenengan niku sakniki pun dadi wong cukup. Sebabe. Wah. Bar mayoke gamelan 150 juta. Sinten sing cantenan? Pokoke kula krungu. Lenggong kula nggih mung kalih, kenong loro nika mboten payu sepriki. Nggih mung bojo kula sing nuthuki wong kenong. Ora payu to, wong kenong ki bentuke rak ya ngono kuwi sing rapi-rapi api-api. Wong kenong kok nek diwalik kaya ketedun. Kenong kok bentuke kaya hernia. Nek langge kenong model sakniki menika nggih ngoten niku. Lah nggih. Ya syukur nek kepayon nggih. Putra-putra sehat? Nggih, pangestunipun. Kang Raka sehat? Nggih. Rontongmu elek ki ya ijik. Pangestunipun sampun pajang. Wah syukur. Wah. Tak jak ning kono ro. Nggih samploke nderek panjenengan menika. Ya ampun, ngono ditulisi, Nduk. Wah. Sang vokalis. Wah. Rontonge kuwi, heeh. Wah. Dadi nyegat aku ning Jatisrana ngono kae. Wah, diarepe ngulon montor iki. Ampun buka wiran ampun nggih kula niki diparing mobil siji sing kaya kodhok nika kula nggih gelem. Kula gadah gangsal plastik. Dituntun niku lho. Panjenengan niku wani ya suarane wantek, tur ya piyayine ya sok lucu. Iya. Engko yo mang paringi layange, Nduk. Sapa? Katur Pak Dalang kanca Jayeng nyuwun lagu. Nggih, mangke lagune katur keluarga besar Atmo Suwita sugeng midhangetaken ing ngasta Kendang mangke Dek Yoga ning mangke punakawanipun Mas Heri
saking Pak Dekardi. Nggih, matur nuwun. Sinten malih Ibu Cangik kula saking kanca damel bagian jayengan kalian bagian dapur kagem jampi sayah loya lungkrah. Nggih, ingkang badhe ngaturaken kadang kula mangke. Nggih, katur Mas Mujianto sekeluarga. Adi Mas Joko saking Jakarta, miya Mas Nano saking Kalimantan, wilujeng mirsani, wilujeng midhangetaken. Nggih. Monggo. Mbak Yu. Nika menapa Jeng Jangik? Panjenengan jane sing rada kasar-kasar mengke nggih. Kula niku nggih napa-napa purun, kasar purun, halus nggih purun. Keprok watu men nggih purun. Wah, ya eman-eman to. Wingi asal 3 ngrit. Napa? Watune niku. Nggo apa? Kula nggih tuku pranti kula dhewe, termasuk nggih bangsane sing dalam-dalam niku. Barang kula krungu upruk watu kok geronge wiladala. Wiladala apa? Lah gerong angger sesuk ana keterangane kok gerong blero. Wayah pancen nyoto wiladala. Ora apa-apa. Aku ndemben jaman biyen wis kleru aja nek saiki. Jaman lek warta biyen Ya sakmenika nggih kula tengeri gerong padi wiladala. Biyen ki jaman lek warta kuwi ladrang ubaya kuwi wis cakepane iki ya wis ora karu-karuan. Sanyatane kabeh wis dadi karepe lho. Kok iso pe iki piye? Sing alus dhisik sampean mungkin sing kasar. Ayo genduk handayani sik akeh teko. Niki menggeh-menggeh lho Pak kula, Pak. Kondinur. Saking nyinden. Lho. Tapi nyinden mboten keng balaan. Dik sewengi dik laku loro iki. Nggih, wong rusa kok kula. Weh, lah iki. Kuwi awakmu ya klebu suwe ora sebo lho, Nur. Nggih, nggih. Ngapunten kalau rumiyin kula 2 bulan mboten derek jenengan nembe ujian kok, Pak. Oh ya syukur. Saya wis lulus. Sampun. Lulus S1 apa S2? Nggih S1. Oh, S1 ta wis. Nggih. S2 apa S3. Nah aku no ora urung S3 kok. Nggih, kok kan S mungkin ndak pilek, Pak, Pak. Lah iya, aku mah. Somben nek wis enek wektu. Nur. Nggih, dalem. Ya, anake wis turu. Nggih sampun. Ya wis. Napa sing nambahi kok teko-teko. Ora ajar karo Pak Nene. Apa masahe gek diroh-rohke wong. Pak, Nun. niki ngaturaken napa mengucapkan selamat menempuh hidup baru kagem Mas Kris nggih. Meskipun dulu pernah jatuh cinta sama saya, sekarang sudah mendapatkan jodohnya. Wah. Nggih. Lah iki sesuk enek wong antem-anteman lho iki. Mboten niki realita kok. Wah, iki. Semoga menjadi pasangan yang sakinah, mawadah, warohmah sampai akhir hayat, mboten kaken-kaken ninen-ninen lho. Wah, lagi kok ora sida malam pertama lho iki ngono wis. Wong kalih kula nggih mboten napa-napa kok. Lah kuwi kok terus dihuntret sing wedok. Aku biyen pacare Handayani ya kowe biyen. Ora ngono tulisan. Cah kok ora. Nur, nek ngono nyumbang lagu ya nyumbang. Ngaturaken jineman uler kambang mawon nggih. Lan kula nyuwun kanthi sanget gandeng sederek kula saking Jakarta menika rawuh, kula nyuwun gungan. Sapa? Penyanipun Mbak Keci Emerson kalian Mas Wakidi Dwija Martono. Bah, kuwi ora tau gang pokoke anggere malam Minggu ngono mesti akeh rawuhe. Nggih. Wah, monggo Mbak penyan kendangi Nur Handayani niku. Wah. Nyuwun gungan. Wah. Monggo. Wah. Kuwi kendangane Amerika. Heeh. Piyayi kono ning kuwi ya. Ambak piyayi putri ning astane iki tan perbeda karo piyayi kakung wae cara kene. Iya. Wah. Tembal-tembel. Iya. Sampun, ayo Nur. Nggih.
Kendange saka Amerika, sindene saka Kamerun. Sapa handayani? Nggih manise kaya ngene kok ya kaya Kamerun lho. Jare jago bola kowe. Syukur Nduk. Ayo, Ngger. Tepuk tangannya. Ya, Jan, piye Nur komentarmu kendangane Mbak Kici, Nur? Nggih, kendangane sae, Pak. Lah iya. Nggih. Lah kowe iki wong Jawa nek kendangamu malah elek. Sing sanjang sinten? Loh. Apa iso ngendang kowe? Oh, bisa dong. Boleh dicoba? Boleh. Oh, boleh mlaku rono wong aku ya ora mbayar. Rono. Ayo. Ah, jenengan ngaken nggih kudu bayar. Ngono. Wong kula mriki ling bayar Mas Heri. Loh, lah apa iki nganggo duit? Nggih no. Loh, nek nganggo aku jalukno. Jalukno. Kowe tak petes tenan lho. Wah, ora iso tenan kok. Ndang ya? Nggih niku wau. Apa? Nggih nganggo duit. Walah, cerewet ta. Utang ono selawe wi. Angel men golek duit. Wis ora cerewet. Engko tak kei wis to. Mah biasane Lah emang iki temu nyo. Nyo. 100. Mah niku palsu kok. Wis ora kowe iki ora delok to. Lah duit gedene semono iki ling gawe apa korupsi. Kowe iki ora ngerti. Pripun? Cah wedok-wedok sing do dadi TKI ning Arab Saudi kae. Nggih. Nek wis mulih kuwi sing ngombo ora ming duwite. Lah napa? Barange? Sajadah tuku karpet ombo-ombo kae ora. Oh bocah ora. Iki nek ditukokke mie ayam sak modare lho. Pentungi bakule. Tapi sing tumbas jenengan riyen. Ora. Ayo Nur, ngendang rono. Rono apa diterke rono? Rono wae men mlakune ben ketok saka kamera lu celong ae. Kendangi kok. Truk du. Nong ning. Ne. Celong. Tuk. Penak. Ayo Joko ngalih, malah mbok pangku iku malah. Geger kowe engko. Ayo sikile ngopo kuwi? Sikile ayo. Oh bojone karo anake njogros ning kono bareng karo. Apa Nur gendinge milih dhewe? Apa?
Oh langgam. Ya. Langgam Bu Narti. Bu Narti monggo Mbak. Pun. Mang goleke langgam sing kira-kira menungsa ora mudeng. Men bingung Nur. Langgam Segoro Kidul. Ndang. Aja ndadak padu karo Karnen to. Padu karo Karnen. Pun sing angel men. Ora usah diomongi, ora usah kencan. Pokoke iki dibunuh Nur. Ayo. Menika mawi bawa mboten Pak Lima. Nun. Langsung mawon. Mangke nek kedangon teng mriku malah meteng malah lampune niku peteng mangke. Wangi Joko iki. Lah, sing pletak-pletung iki mesti Joko iki. Dijejak kowe kaget kletak rebab Ganti Yuwarti.
Kateng lena kelaku negara apik mak kaya entut aduh dorong ngendang ngarep apik-apik kok bareng arep suwuk kok malah plekutak-plekutuk wah ne ya tenan mat tenan arang-arang